tabrak prajurit kaya ngene iki. Sing salah sapa, Dur? Hah? Sing salah sapa? Ora ono sing salah. Iki nek upama ora deker-deker iki ora bakal dene-dene iki. Lah ya mulo kuwi. Ae. Ya wis. Iki prajurit mengko prajurit kewan iki arep nyerawungi yo piye ya dadi. Bisa ngomongan kowe. Oh iki. Oh. Iki dagen-dagen. Oh, lah ngono. Ha coba nek iso masak kok iki. Nek rupane. Arep do dame apa ora ngono. Arep dame yo dame ayo. Upama kewan karo manusa saiki nek karo wedok kalah. Oh iya toh. Wah, Ning go ngalah lho kalah. wah do pancen istimu berarti. Nang kantor ngono tekan lemah. Dereng Mas yo. Nggih. Yo. Dundangke Sapa? kowe sing donga. Ya, tak ndonga kancane. Iya, wis saiki dongan. Tak undangi Panji Asmara Bangun karo Panji Gunung Tari muga-muga kok bisa uwal iki diserang karo prajurit kewan iki. Tak damungi ping 3 jer aja kuwatir. Mangko ra teko. Yo. Setunggal kali 3. Nek yo wis rasa kuwatir iki. Ndoro Panji iki yo kagungan ketut sing pitakane temeti pamuk. Mengko nek ndoro Panji wis masak adi. Mengko kuwi prajurit dagen-dagen sing saka Kediri bisa kalah. Ya kok kono biar kono dijawab kon. Jawab sak isa-isa men supaya iso prajurit kewan iso bubar ngono lho. Donga ndoro, donga. Nah, Supaya bisa menang awake dhewe. heeh. Mosok kalau kewan Kalah. kalah. Nah. Ayo, Yo. donga.
prajurit kewan Nganu kudu kok karo Joropan. padha dijayane. Lah iya karang ya donjongane ya padha nunggal guru arep piye meneh. Ya saiki arep piye meneh iki tugase Ndoro Panji sing kudu iso ngrampungi. Saiki Ndoro Panji daturi nuntun. Supaya ning kurang wingi nek wingi sethithik ngono wae. Kena korban karepmu. Ayo, Lah wah ora beres wiridnya. Iya ora apa-apa. Heeh. Oh biasane kene Tembung. Aku colke. Ayo. Ndoro, monggo. Bisa wangke Pak sapa kan? Pak Jagan. Sak payu-payune wis kliwat kok. Ya. Ayo.